Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto lambe ya bet wis kadang mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku beci eko welunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara atine kono iki wis dalanku pilihanku ro bojomu sepurane yen gawe lara atimu rasiut rasudi krungu ora kira-kira iki rasudi oh trotok oke ya SMG Music sayang dalam cinta kita tak bisa bersatu yo karena kita terbendung dengan keadaan dan kondusif nah ini mah los ini los ini nanti bojo pengen saya tak golek ke aku hah? Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting kira kono ora apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara rasaan tritik ampun DJ sesak mlebu sedeng pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ampun aku kere aja selak batinmu marang kahanan please welcome Wahyu Goeks pupusan rasa tresnomu sikat yo apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe iya wis kadung rasaku Kang Mas rungokno tangisku beci eko welunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu asoy enak lho mas iki lho barangnya iyo keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting kira sik kono apa rasa tresnamu saiki wis ero kaya lumut ing pinggir segara
Sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku lemes rungokno tangisku becike kowe sekauripku paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu iya mas iya apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku lemes rungokno tangisku becike kowe sekauripku paribasan rengge lintang ing angkasa